Oh ya alon-alon ngono kuwi. Seru. Pripun adik pun sehat ya. Sehat syukur. Tiba-tiba dia rasa peduli. Wah. Sedingin itu. Hah? Orang sedingin itu ternyata bisa peduli. Iya. Baru ki mesti we aneh. Ya piye? Semangat iya. Terus we aneh, marah atau bean? I love you. Asik. Apa toh? Kudu ning Ardi ning Sanju kae lho. Kalau Lagi susul ada dulurku. Gile ta. Itu adalah artisnya Jawa Timur, Pak. Siapa? Sanju. Sanju. Nanti kok sik Sanju. Nanti kok sik. Sing semiran iki to. Masyaallah. Semangat Rene. Kon ngaduk kon malah Rene. Ara-ara wis ning kono ae ya. Kok matuke bareng aku ya. Tak cangkene banyang tak detikne tumbang. Ning alas Purwo Trisino. Ki mau wis aturke bubungae, wis tak maringe karo Mas Ardi. Engko wis lah mung betung piye terserah. Lah saiki kowe arep nembang meneh apa wis aku manut Bapak manut. Aku tidak bisa memporsir kamu. Iya, Pak. Satu lagi aja ya. Oke. Apa? Monggo iki somben ya sik ketemu meneh karo nduk niki tanggal 24 Desember insyaallah wonten ing SMK PGRI Kota Nganjuk. Nah, hitungane sedaya mawon nggih para penonton, para pandemen Arni Mania. Ya. Iya toh, Pak, kok Agni. Adika Niken. Agni ki Adika Niken. Adika ki anakku. Ah iya. Anakku Adika sing ngefan karo Niken Kira Sari. Akbar Niken lek Agni. Pak Kangkoi buka Ya ora wong. Lah ini kok nggih kalih niki Mas TB. Ora. Alhamdulillah. Ora to? Ora. Alah terus aku seneng. Kami Mbok Nawi Kyai mriki saged memeriahkan HUT SMK PGRI wonten ing Nganjuk. Nah, tanggal 24 malam Natal. Oh iya 25 Natal ya. Ya. Lagunya apa Mbak Niken? Nah. Monggo tadi ada yang minta bajing loncat, Pak, sama jaranan. Oh gitu. Enaknya sing dia, Pak. Nah, manut. Para penonton suara terbanyak pada perjalanan jaranan. Berarti lagunya ora bajing loncat. Napa, Pak? Lagune sing pelok apa terserah, sing penting kok tiba keri dikekne jaranane. Oh, katanya nanti jadi ya iso. Terus apa kae? Napa? Apa jenenge? Ninggal katresnan. Ninggal katresnan di saged. Saudara sampean. Ya karo Mayang ayo yang. Mayang iso jaran kok. Kok sing jaran gen loro. Jadi lanange loro wedoke loro. Ayang karo Wiwi ki ayo. Apa? Lah gonjing mamalian, Mas. Piye? Kan sing lanang loro sing wedok loro sampe butuh to lek dijak omong kok. Rada anu Gundul budak. Kok sampean gak enak kelebihane belas. Aku kekurangan delok to lho. kurang rambut. Ora kalau ya. Sampean sakit to? Ini ya. Lah kok gak tukul-tukul? Biasanya aku ngerti lek ning tipi-tipi ke kanker biasanya. Kakek dijambai bojoku ya. Ora ceklan ranjang, ceklan rambut. Mbok tanam rambut, mbok tanam suket. Malah rapai tanggapan, Pak. Oh iya. Sing payu gundule niku. Ya coba ninggal katresnan. Yo gamelan plus musik. Ayo Lek. Kasih Haryono. Ayo. Yuk kaya ngapa? Yuk. Nangis sajroning
Ngerti? Yo, yo. Wis marem. Ternyata wayang kulit itu luwes nggih, Pak. Oh nggih. Bisa dimasukkan jaranan, bisa ketoprakan, ludrukan napa mawon Wayang wong. Nggih, Terus ketoprak, ludruk iso mlebu wong jiki bareng iso mlebu ning wayang. nggih. Niku bakule iso. Satu ya. Matur nuwun sampun gara-gara ya, Bi. Siap, Pak, Mesti siap. kudu eling sajroning urip.